Iso iki kan etok-etok iki ning taman. Taman apa? Makam pahlawan. Arek mentem mbokmu iki. Taman Keputren. Iki Sri Uning iki ning Taman Keputren ijen Mudarasa. Akeh dadi mban. Udo iki. Mudarasa uga gitu. Sri Uning iki ijen ning taman lah aku dadi mban. Sri Uning Mudarasa ngene. Sampeyan tuh ngene ya, Mbak. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Terus mlaku rene. Oh, nyapon delok ning kono barang. Terus sampean rene ya, Mbak ya. Mbak, rungokne lho. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe ya, wis saka kono lho ya. Ya sokol. Ati ya penitine Suraji. Wiratmaya. Wiratmaya. Wiratmaya kan. Kira kali ya penitine Pak Raji. Iya, terus saka kono langsung ngene. Krungu ngono kuwi to, jeneng muni ngono kuwi langsung ngene. Bisa ya iki. Kendang tuk tak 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 tang. Dadi tak onan. Lontang kok iso. Bisa ya, siap ya. Ya. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Gusti Putri, kenging menapa kok wadana panjenengan kawis tinggal suntrut sumpek napa wonten ing kakipun benggale? Suaramu Aku mbak. suaramu ngono malah kaya begeng. Mbak panjenengan Purwalongko kemawon kalian biyong embat. Mbok pilih kula saged ngudari reruwet panjenengan to Gusti Putri. Gusti Putri. Piye? Inggih Gusti Putri. Saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong Bisa Yai. Urung, alah tak sablok dasmu lho iku. Urung. Bisa kapan? Ngenteni kene sik lho jancuk ngono. Goblok matane. Ngenteni kene sik. Kowe lho saka kono sik. Kono lho cecak. Budek dagel barang. Urung hayal metu barang kok. Mangga Gusti Putri kula aturi paring dawuh. saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong bagus kajaba Kakang Mas Wiratmaya. Pancen leres Gusti Putri piantun mriki menika ingkang bagus piyambak. Kakang Mas Wiratmaya kalian panjenenganipun paman mimpin. Apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ya. Hei, tanya dulu. Ya. Kurang banget. Nanging apa bisa biar aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Ya. Kurang banter, Mbak, kurang banter. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ayahmu metu lho. Bisu Yai. Bisa. Bisa Yai. Tuh. Iki lho apa? Ya ampun raine modot. Iki lho apa iki? Rayo motor pas lu Iki lho apa? Ih, aku kok gila aku. Sampeyan berat kaya ta, Mas? Wiratmaya. Ora omong ae. Sorry. Wiratmaya lakon ndi ta, Mas? Sri Uning to iki. Nggih. Lakon Tuban, Tuban kan zaman Majapahit. zaman Majapahit. Lah, Lah kok nganggo klambi Lah kok Majapahit. nganggo jorjan. Aduh. Jawa lakon bola. Ora.